irji'i ila rabbiki. Kabeh balik dateng Gusti Allah. Lha Gusti Allah niku Ar-Rahman, welas asih ing dalem donya lan akhirat. Mulane wong yo gak iso. Mulane kiai-kiai tareka niku mboten begitu donya niki petuk kabeh kaya ngeten niki. Butuh ilmu yang sangat luas, jembar atine memahami welas asih Gusti Allah. Hatta delok pitik munggah masjid, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ana pitik munggah masjid kok urung nelek. Begitu nelek jerot, alhamdulillah santriku iso praktek thaharah ngresiki telek kok dhuwur Mas masjid. Jadi dalam sistem kehidupan niki, kau tenane pun tore kok, kabeh ngrasakno enake, kabeh ngrasakno barokahe wong tore tore kok. Apa? Jadi mulane negara-negara yang torekohnya kuat, niku ayem bangsane, ayem, kok protesan. Demak ono banjir, emang toreko ya pantes wong kepiye Demak iku banjir. Nek ora kepengin kebanjiran ya urip ning Temanggung dhuwur kono. Ana ning Demak ya kepiye mulo ya banjir. Ora ono. Ora ono wong demo toreko demo ora. Lha dadi napa mau? Napa mulai nempun manjing bendino nyebut asmane Gusti Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah rampung. Disale napa? Dawuh kawitan dateng Al-Qur'an niku bismil. Bismillah, sampean buka Qur'an niku petu kawitan lah bismil. Bismillah ken nyebut asmane Gusti Allah. Lha niku sing paling sregep nyebut ya entar eko. Nyebut ya Allah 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 ya Allah. Melawang tarekat ini yang paling sergap nyebut. Jadi ini abda'u bismillahi warrohmani wabirrohimi da'imil nisan. Yang tarekat ini menyebut-nyebut, perintah nyebut. Nah sementara uang ini sergap nyebut asmani Gusti Allah. Ini nyumber. Hati ini nyumber. Nyumber apa? Nyumber ar-Rahman. Nyumber welas asih. Welas asih teng pundi? Ar-Rahman niku welas asih ing dalam dunia lan akhirat. Tau welas asih. Jadi napa mawon nek teng dunia niku mesti oleh welas asih Gusti Allah. Lha mula wong niku nek wis teng dunia kok sregep nyebut asmane Allah. Niku atine mesti tumbuh welas asih. Mboten beda-beda nang dunia iki kabeh. Arep duwe agama ora duwe agama ya oleh welas asih Gusti Allah. Arep nurut ora nurut ya oleh welas asih Gusti Allah. Arep bejujak ya oleh welas asih Gusti Allah. Ning donya, donya niku Gusti Allah niku welas asih. Nah, ilmu tareka sing hasilipun duwe watek welas asih niku sakniki dipun butuhake. Memahami ati sing nyumber ar-Rahman niku teng donyane sakniki niku sangat dibutuhkan. Ar-Rahman niku lah ibaratnya kaya ngeten iki. Gusti Allah niku ndamel singa, ndamel wedhus, ndamel celeng. Awak dhewe menungso. Singa niku nek mangan wedhus, awak dhewe gelo. Lha apa singa kok mangan wedhus? Tapi nek mangan celeng, alhamdulillah. Lha mau diarungke celeng dipangan singa. Lungo dene. Padahal di hadapan Ar-Rahman yo ora ono bedane. Singa mangan celeng, singa mangan wedhus. Salahe cerak-cerak singa. Mangkane nek ana wong wingi kok, tak usah takut corona.
itu makhluk Allah. Ya iya. Masih singo ya makhluknya Gusti Allah. Orang sawedi karo singo, nang turun cecer singo. Lah dimut singo. Lha mboten niku tiyang tari kok mboten bantah. Sing aneh malah sing liya-liyane niku. Sing mboten memahami Ar-Rahman. Bile Allah niku welas asih. Singo mangan wedhus awak dhewe gelo sebab wedhus iki deket dengan kita. Celeng ukur celenge adoh. Tapi di hadapan Ar-Rahman kau ono bedane. Singo ora oleh mangan wedhus, ya oleh mangan celeng. Persis awak dhewe. Ya oleh mangan wedhus. Apa ya wedhus ora kepengin kawin? Ya pengin. Tapi di hadapan Ar-Rahman menungso ya oleh mangan wedhus. Ya aja lali menungso iki mendino mangan pitik. Ming bedane nek kono langsung dicaplok kene nganggo bismillahirrahmanirrahim. Luang ni wis hatinya niki jembar, niki saiki niki dibutuhkan, sangat dibutuhkan keberadaan tiang-tiang ingkang atine nyumber Ar-Rahman. Soale nopo, sak niki niki donya niki pun petuk sedoyo. Donya sing zaman semanten pisah-pisah, sak niki niki petuk kabeh. Sing zaman semonten bab agama niku tesih dipisah karo Allah. Sing kiblate Masjidil Haram, sing kiblate Masjidil Aqsa niku dipisah. Ning sakniki niku sing kiblate Masjidil Haram, kiblate Masjidil Aqsa petuk bendino. Iki nek wong ora memahami prinsip Ar-Rahman ana ning nesu. Soale sakniki petuk. Sampean sholat, sampean sholat ini sadar ora sadar, bendino ya petuk wong Cina. Sebab nopo sholat niku nutup aurat, sing gawe pabrik kain lu wong Cina, wong kura sembayang. Jadi udah tiang boten faham, memahami makna sebut asmane Gusti Allah, sing Ar-Rahman bonus raiso dunaiso awak dhewe salat iki wudu banyu sampean seneng ora seneng mesti petuk Mas Pion soalnya sing gawe kran karo pipa niku Mas Pi ora Islam biyen sampean isih iso wong nganggo padas padasan. Wati ibadah ini biyen murni Islam kabeh ngono sik iso. Nek saiki zaman saiki petuk ora iso. Mesti petuk pengajian ngene iki lho. Iki petuk wong Jepang. Soale speakere teko. Kula wis lungguh ngene iki lho. Petuk larutan penyegar. Iki sing gawe ora wong Islam. Sampe nang takok banyu iki najis apa ora ngono iki takok. Berarti dinten iki niki butuh ati sing bener-bener jembar. Lungo haji. Sing cetha walillahi ala nasi khijul bayi Gusti Allah. Sampeyan gelem ora gelem begitu wayahe budal. Iki kudu numpak pesawat soalnya mlaku ra tutuk. Lah begitu numpak pesawat sing gawe wong Yahudi. Apa yo sampean arep nesu wong Yahudi wong ning donya yo oleh welas asih Gusti Allah. Apa yo arep pateni kabeh wong Yahudi, hancurkan Yahudi, beda agamane. Lah awak dhewe lunga haji iso nglangi. Ning donya kok. Dadi mung mangkano Ar-Rahman kang welas asih ing dalam dunia lan akhirat niku. Niku nek wis nyumber tenang. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ndelok bocah cilik ya Allah. Iki bocah cilik mesti yo dosane rungu kae. Mesti luwe cerak ro Gusti Allah aku sing tuwa ini mesti dosane luwe akeh. Nek ndelok wong tuwa ya Allah iki mesti ganjarane luwe akeh.
aku sik enom, ganjaranku mesti kalahake, iki mesti luwe cerak nang Allah. Delok wong diablek, ya Allah iki wong diablek. Jangan-jangan sesuk malah apik, aku malah sing diablek. Delok wong kafir gege ora iman iki wong iki sok men tuweke iman, malah aku sing ora iman. Kabeh balik ke dateng Gusti Allah. Mula wong nek zikir iku atine tenang, irji'i ila rabbiki. Kabeh balik dateng Gusti Allah. Lha Gusti Allah niku Ar-Rahman, welas asih ing dalem donya lan akhirat. Mula wong yo gak iso. Mula kiai-kiai toreko mboten begitu donya niki petuk kabeh kaya ngene iki. Butuh ilmu yang sangat luas, jembar atine memahami welas asih Gusti Allah. Begitu ora bubar dunyane. Sistem demokrasi gaenane wong kafir, ayo balik nganggo cara khilafah, bubar negarane. Karena menganggap bahwa demokrasi itu produknya orang kafir. Padahal nek demokrasi ora gelem mbok enggo, tapi nek gawe handphone kok mbok enggo. Iku bang Yahudi kabeh. Tapi sampean iki gelem ora gelem, ning ndi-ndi yo gawe duwe. Le duwe iki gawean bang. Sing sistem keuangannya sing bangun wong Yahudi. Saiki petuk. Soale sampean tuku motor nganggo terong ya ora oleh. Dene mbiyen terus saged. Kuwi iki butuh wong jembar dino niki. Butuh hati sing jembar. Ora iso sampean. Terus ngotot selamat Natal haram. Sampean yo ora iso, kudu nek wis Natal haram ya aja nganggo dina minggu. Libure ya aja dina minggu, gajiane ya aja akhir Januari. Napa mlebu ibu-ibu aja ngasih ning pasar golek diskon Natal. Om. Duh. Jadi iki butuh kejernihan. Terus sembrono. Nek muni bang haram karena bange gawe wong Yahudi, sampeyan ya hati-hati nek maca Quran. Wong saiki percetakan Quran niku utang bangse. Sadurunge dituku negara urip sing wis mbulet tumplek-plek kaya ngene iki. Nek sampean ora duwe ati sing jembar, bilih sedaya niku berada dalam welas asih Gusti Allah, sampean bubar. Yo. Yo. Rumah tangga ya ayu-ayu wong wedok sakniki niku. Niku sing gawe wedak iki wong Prancis. Nek wedak Demak rusak. Wong beras diceplok ya belum tengka. Abe. Beras kencur. Jadi hari ini dunia niku padha. Sing didhawuhaken Allah bilih dunia niki dibagi Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, alladzi barokna haulau. Niki wis tepung. Barokahe Masjidil Aqsa bangun Eropa, barokahe Masjidil Haram saiki bangun Indo. Ning petu. Sampeyan ngundang pengajian Islam carane toreko, tapi sing dienggo ngundang WhatsApp gawenane Mark Zuckerberg. Nek mbiyen tesih mlaku, nggih, undangan dhewe tulis. Saiki WhatsApp gaenane Mark Zuckerberg. Pelapo sampean. Lho. Iki donya wis petuk. Napa niki sebab zaman akhir ya wallahu a'lam. Lha nek sakniki kathah sing aran iki donya wis meh kiamat. Soale wis ngene tapi bolak-balik ramalane lak mboten sida. Itu hari Jumat akan ada kiamat, asteroid nabrak bumi 15 Ramadan wedi kabeh. Ono sing wis iuran diparingke ke panitia hari kiamat. Ora sida. Iki petuk sedoyo. Lah niki. Ngaji koyo ngene niki nggih. Niku ternyata sing niku mburi niku nggih. Niku ya print-printan niku sak niki.
diprint kali merek Sony, Xerox, sing gawe wong Jepang. Biyen mboten tulis nganggo areng. Dadi wong iki biyen iki rung perlu. Dadi mulane nek wong biyen iki iso ngarani aku Islam murni, panganane ya nandur dhewe, wajane gawe dhewe, iki iso wong biyen. Lah sakniki pun dadi jenenge mangan dongane Allahumma barik lana niku pun dadi sakniki. Bareng-bareng wis sing gawe rice cooker ya sapa, sing gawe magic chair ya sapa, sing gawe bumbune ya sapa, sing gawe uyahe ya sapa. Wis ora tau takok iki uyahe sing digawe iki pas gawe uyah nguyuh apa ora ning tambake ya ora takok. Lho nggih. Dadi niki donya niki wis mlakune pun teng mriku sakniki. Wis ora kaya mbiyen. Wong pinter niku sakniki ya kadang ora ngaji teko kiai ya iso. Sinau teko Google. Ya iso. Mulane kadang kiai-kiai teknis niku libur sakniki. Awak, lho iki kiai teknis iki ustaz teknis cara cepat baca Quran ngono sakniki niku pensiun. Kalah kali tutorial baca Quran teng YouTube. Cara masak gule ora ening wong mara sakniki. Mlebune tutorial masak gule itu. Makane sing donya iki men prei sing maune iso dilakoni dhewe iso. Biyen sampean kangen ngono. Masih luar biasa nulis surat ngono, mencurahkan kerinduan, kadang isik campur tetesan air mata. Mien lengge kita bisa dengan tulisan-tulisan versi kita mari ngono dilem template ilate awak dhewe idoni ngene cinta masih berbau ludah sakniki lho bahkan kawin wis iso video call perwalian nih kangen video call wakil taukil video call ngono rae. Niku sing memfasilitasi adalah bukan orang Islam. Jadi kin dunia ni tempok-pok ni dino ni. Niku ni hati ni wong buatan jembar mestilah terima mundur. Lah begitu mundur dunia ni rusak. Sampeyan contoh dengar, wong Mesir. Waktu itu campur ngerti-ngerti orang sing mundur meng pengin konconan podo Islam. Nganggep gak boleh begitu ora gelem konconan liyane konconan podo Islam tok lahir organisasi Ikhwanul Muslimin ya bubar Mesir niku sampai ketua Ikhwanul Muslimin digantung dhewe karo wong Mesir jenenge Mursi lho karena merusak wong wis menggunakan sistem demokrasi ana teng Libya wonten teng Suriah begitu mundur khilafah bubar negara ini karena mengingkari pertemuan peradaban lha iku sing dijaluk mek siji jembaro atimu bile kabeh menungso dengan produk-produknya niku kabeh berada di dalam naungan rahmane Gusti Allah welas asihe Gusti Allah lemulo mulung toreko nih begitu nyebut-nyebut bismillah ar-Rahman welas asih mulane ana wong toreko kok ora welas asih ya iku urung petuk mursid lha mulane saking welas asih wong toreko sampai dikelumpukno ning jatman ya dadi ning Indonesia dirukut lho jadi kita gagah saiki mari kita bela Islam. Gagah. Hasilnya apa? Ilmu. Kalau membela Islam dalam pengertian kudu Islam tok ora gelem karo liyane. Lahli nek liyane niku ya oleh welas asih Gusti Allah. Ini prinsip dasar kehidupan masyarakat modern saiki. Masyarakat milenial, masyarakat digital, keluar dari masyarakat analog iki saiki. Lha piye?
Mau nek nyebut asmane Allah, yo ya mesti ni ayo mesti. Allah ya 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 Allah. Dase gede-gede. Lah ya suwe-suwe dase iki yo. Ana apa wae ya Gusti? Allah tuwak masa. Lu kene bali nang Allah. Jadi mulane Indonesia hari ini bahkan dunia sebenarnya sangat membutuhkan jembare wong tori toreko. Nek iso saniki ning nek biyen lu sampean sik iso masak nandur dhewe. Uyahe nek dhewe. Terus sayure nandur dhewe. Lemahe mplek-mplek dhewe, pawon gawe dhewe, kayune gawe dhewe, genine gawe dhewe, meja gawe dhewe. Iki iso nek pian. Wis saniki ya, Mas. Ayo. Pada masanya akan ketemu antar ilmune menungso dari berbagai negara, berbagai agama tumplek-blek dadi siji. Bahkan teng Mekah. Teng Mekah niku napa? Bise niku kabeh gawenan Cina. Sing ngeterno wong haji ning kono. Lho Cina kabeh. Bahkan penginapan sing teng mriko niku enten sing gadah niku wong Amerika. Wong wedok ora tau katokan. Namine Paris Hilton. Niku iso duwe hotel Hilton. Lah menyongsong koyo ngene iki. Mula Al-Qur'an wis bener. Bismillahirrahmanirrahim. Sebut asmane Gusti Allah. Lah mulo sampean diulang nyebut ya Allah ya Allah ya Allah. Alayung krigi iki dicebut. Ya Allah ya Allah ya Allah. Halah suwene. Ya tetep. Karena apa? Itu yang akan menghantarkan kita. Lah nek sampean kok paham Ar-Rahman, mengke mesti petuk Ar-Rahim. Sampean gething karo wong kafir ora ning urusan apa-apa. Ngerti-ngerti sampean pateni ngono. Ra trimo, ora ning masalah ra ning apa gara-gara beto agama, ora iso pateni. Sampean ora perlu Ar-Rahim. Sebab mateni wong zimmi. Lho kok yo ora iso sampean dipenerno. Lah. Hamel iki lagi mulana. Mulane wong sing jembar atine niki mangke petuk Ar-Rahim. Lah Ar-Rahim niku napa? Wa birrahimi daimil ihsani. Langgenge husnudzon dateng Gusti Allah. Lha iku ora gampang. Wong kabeh dikon husnudzon, sampeyan nek ora husnudzon karo Allah ya piye? Mulane nggih. Abda'u bismillahirrahmani wa birrahimi daimil ihsan langgeng khusnudzon lan ndadekno ati sing khusnudzon dhateng Gusti Allah niku angel lho nggih wong ngeten iki pengajian wis sampean suudzon kali kula suguhi larutan suudzon rumangsane kiai iki panas dalam. Jadi mulu daimil ikhsani langgengi khusnudzon. Ya Allah, ini ora gampang nih. Sampe ini seolah di wang khusnudzon tentang Allah. Ini ora gampang. Lah mula wang ini selamat nih ini khusnudzon nih. Pokoknya siapa istiqo Allah. Mulane wong iso khusnudzon nang Allah, anane meng muji Gusti. Meng alhamdulillah. Ento apa mawon alhamdulillah. Lah wong nek wis apa wae alhamdulillah. Mesti wong iku dirungokno kali Gusti Allah. Wong Allah niku sami Allahu liman hamida. Wis kurang apa sampeyan? Jadi mulai nunggu ya alhamdulillah, alhamdulillah.
Uang nek wis sampe tekan makom ana ne meng muji Allah. Pun beres urip donya ne. Maun alhamdulillah. Obah ngene alhamdulillah. Nah Allah niku Rabbil alamin, pangerane wong alam kabeh. Aja dikira pangerane Rabbil amrikiyin niki mboten. Pangerane wong Amerika ngono niki mboten. Pemene wong Jawa nek Rabbil alamin pangerane wong nek wis wong nek wong Jawa kabeh. Pedus ya wong. Apa? Apa salamu pagriyu. Lha dipangan wedhus, lah wong wedhus ora di wedhus ya wong. Sampai telitong ya wong. Ngapa? Wong wudu meneh, pecak telek. Lah wong telek kok telitong apa idak wong. Kerupuk ya wong ngapa ora sekolah mencret. Napa? Kakean mangan kerupuk entek sak blek. Lah wong kerupuk sak blek apa? Wong kerupuk. Wah ini semesta ya wong Jawa ini pangerane wong. Ya Allah. Gak beda-beda no. Jadi wong niku wis pangeran Allah pangerane wong kabeh. Masih sing ora sampean anggap duwe pangeran liya iku yo. Pangerane tetep Gusti Allah, meng dhek ora setuju. Mulane sampean yo kudu ngerti. Kabeh wong iku pangerane kok Gusti Allah mulo aja beda-bedakno wong. Mulo ana crita nggih. Nabi Ibrahim niki lampun nek pun jamu tamu niku wedhus pinten kok nanti sembelih nggo nyambut tamu. Sami jining dinten ana wonge wong niki. Wong ora Islam, ora ndelek, ora nderek agamane Nabi Ibrahim. Kalau Nabi Ibrahim gak dikei mangan. Kok wis ora usah kowe ora gelem melok aku ora gelem melok agamane Allah. Lunga sepuluh ini umurnya 70 tahun lebih suyuh tuwek langsung aku Nabi Ibrahim gelo ya Allah ngunu-ngunu kan ya gainane Gusti digolei akhirnya bapak itu digolei Nabi Ibrahim jaluk ngapura nangis paringi dahan akhirnya Gusti Allah karo Nabi Ibrahim lah ya kowe lo dijalui wong mangan pisan gara-gara daerah iman ora pokoke imangan aku lho wong iku wis mbangkang karo aku kit lahir sampe tuwek semono tetep tak kei mangan kok kuwi dijaluki mangan pisan ora pokoke lho dadi sakjane dujur iki kabeh pangerane ya Gusti Allah meng ana sing ngakoni ana sing ora julali. Dene sampean niku ngakoni kabeh iki ya gaenane Allah, rupa agamane beda, rupa agamane napa. Lha mila awak dhewe niku duwe donga semesta niku. Wong agamane napa mawon sing penting didongakno. Wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Mula mau ketemu mo, sing agama ni Yahudi, Nasrani. Nah, saat ni gini penting. Sebab saat ni kita yang nulali ngoten niku. Mula lo beda titik ngamuk, beda agama ngamuk. Itu dah yuk. Dah yuk sing garin dunia rayem niku ya kau yang ngoten niku. Dunia konslet niku. Soalnya masih betok. Neng demai seluruh perusahaan ni yo. Dari Cina sing nyambut gawe wong toreko ya ning pabrik Cina. Biyen wong Jawa nyambut gawe karo wong Jawa padha agamane. Saniki duwe ya duwe Cina, duwe londo. Nggih. Lah mula Rabbil alamin niku Ar-Rahman. Dadi Allah niku welas asih dalam dunia lan akhirat. Tapi julali Allah iku ya Ar-Rahim. Nggih. Ar-Rahim iku sapa? Maliki yaumid di bendorone dina akhir. Tapi ad-dunya mazra'atul akhir. Sampeyan yaumid dini nandure ya ning
Dunia tentunya ni ku robil lah, ku ni sampai nanti ni ura jembar berarti surat trimonan. No, pokok sing suke malah sing rai Islam lo. Lemula arrohim ni ku wujudi pun apa maliki yaumid din iya karena butuh sebab awak dhewe ora ro zaman akhir kiamat akhirat iki mboten ro mula awak dhewe ngibadah sebab ngibadah ning awak dhewe ra weruh mula ngibadah niku antabudallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka ngibadah niku khusnud dzon mulane sebab khusnud dzon awak dhewe ngibadah terus nasta'in jaluk tu luk mula teng ilmu toreko napa mawon sing asale ibadah niku saged dipun dadosaken ibadah nggo njaluk tu tulung asale maca Quran niku ibadah tapi nek maca Quran kedawan kakean yo pegel mula ibadahi sithik mawon napa sing diwaca naming innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim tapi njaluk tulung muga-muga cawe dok sing paling ayu iku I love you. Mulane wong torek ora ono sing ora entuk iki bid'ah ora enek wene bid'ah ora oleh ibadah lho ibadah niku dasar khusnud dzon maca Quran niku ibadah. Wong tuaku mati tak wacana Yasin aku tak njaluk tulung muga-muga mboten disiksa Gusti Allah. Lha niku mulo tiyang niku lek mboten memahami ngeten iki kaku niku mboten umum. Terutama tiang-tiang sing mboten napa purun nyebut asmane Allah. Sebab napa kelangan Fatihah niku ana bismil lah mulane wong nek maca Fatihah bismillah ilang wong e galak galak. Wis sampeyan delok anggere maca Fatihah kok bismillah ilang wong e galak galak. Langsung alhamdulillahi rabbil alamin. Lho iki galak galak. Apa-apa iki dinesoni. Yahudi dihancurkan. Oh gitu. Sampeyan delok anggere ana wong kok maca. Aliran-aliran keras iki rata-rata iki Fatihah bismillah ilang. Jadi kehilangan kurikulum dasar menyebut asmane Gusti Allah orang yang berrahman. Di sini dunia yang mengniku khusnudzon. Ibadah ini khusnudzon mencai. Enggak, wong karo kok. Lah mula awak dhewe karo. Mula no ibadah ini sing penting rumangsa didelok Gusti Allah Allah Akbar. Ya untunge khusnudzone awak dhewe niku dipun paringi dalan napa dalan titip dateng Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi niku sing semerep Gusti Allah mula ibadah napa mawon nek mboten diwaosaken selawat niku mboten tutuk. Lah sebab awak dhewe mendina titip Kanjeng Nabi mosok kok ora kenal. Mula akhirnya ben kenal Nabi diulangi mulutan Isra Mi'raj diperingati Nuzulul Quran diperingati mula wong Islam Indonesia niku ana ne mung peringatan mulutan peringatan niku nopo ben kenal kali Kanjeng Nabi sebab sing kaya-kaya weruh Allah niku nitip dateng sing weruh Gusti Allah ganti yusalluna sing udhara rangkaian ngene iki niki akidah ahli sunnah wal jamaah wong Indo nih jamulane ben kenal Nabi mosok mendino titip kok ora kenal sebab ibadah dhewe niku ka anaka kaya kaya mugo nak budu nastain ihdinas siratal mustaqim nyuwun dalan lurus bajek lan niku napa siratal ladzina an'amta dalane wong akeh mula wong toreko ngakoni dalane alladzina alladzina gurune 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 sampai Kanjeng Nabi mula
Siratal mustaqim niku siratal anbiya wal mursalin, siratal ulama wa syuhada wa sholihin. Lekana Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal anbiya wal mursalin, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ulama wa sholihin. Dalane wong akeh. Lah wong akeh niku dalane niku napa? Guru-guru ne, ana sing neng kene, ana sing neng kene, ana sing neng kene. Mulane wong toreko niku ora lali sanad gurune, ora lali makam guru-gurune. Lha niku sebab napa? Siratal mustaqim niku siratal ladzina an'amta alaihim. Lha napa teng mriku makna dasare kok maknane Yahudi Nasrani? Nggih, maghdhub wa Yahudi Nasrani, sebab wong Yahudi Nasrani seneng ngetok siratal ladzina. Dalane niku diketok, bahkan nabi ne wong dipateni. Bahkan nabi ne wong dipateni. Lawan dhewe iki saniki kata sing siratal mustaqim mboten ngakoni siratal ladzina, langsung Quran sun sunah mulo dokun slet. Jadi, masya Allah, Fatihah tok ni gue jelasakan ilmu ni wong tore, wong tore. Kalau mula nentunya ni ini ayam, si orang tore kau, ayam tentrem. Nyanyi jam semene lunggu, ngantuk-ngantuk ya Allah, Allah, Allah. Negara digerakkan oleh gerakan tore kau, sak per sak jamaah. Niku wis menghasilkan roda ekonomi yang luar biasa. Selawatan apa sing ora payu? Slayer payu, sepanduk payu, sampai gagang pancing payu apa? Lho nek wis pengajian ini apa sing ora payu? Sound system payu, degan payu, sedotan payu, larutan penyegar yo payu. Lho gerakan besar dari kerangka memahami tasawuf yang berlaku di Indonesia. Nek negara sing nanggung kita ora kuat. Lah gawe pengajian ngene iki mendino. Sak pengajian 50 juta niku telas. Wong toreko niku 100 juta lah. Lah nek terus satu malam 20 tempat. Iku 100 juta ping 20 iki lah wis pira? 2 miliar. Wis 2 miliar. Lah ngono bendina. Mlane wong tareka niku ya ora patek sugih. Ha dhuwit entek. Gawe mulutan, gawe khol, gawe entek. Sing liyane iki ketok sugih-sugih soalnya dhuwit ora metu belas. Kampuse gedhe, masjide gedhe, ha dhuwit ora kanggo belas kok niku. Awet. Dene iki. Jadi mulai kiai-kiai toreko ini ngotot. Pokoknya ini mau coba Fatihah, ojo ngasih bismillah hilang. Ini soalnya kurikulum dasar menyebut asmane Allah. Ini ya kurikulum tentang bismillahirrohman. Ini ku hilang, kaku wong ora nyumber ar-Rohman. Ini ku lawat diri, ini ku bejo. Sak bejo-bejo ini wong. Ana sing ngenalke sekolah dasar kenal dateng Gusti Allah. Mula sampean niku. Niki wis biat kabeh sing rung biat kandhane. Biat to Kang, latihan nyebut asmane Gusti Allah sak wae-wae mati mesti ditakoni marabbuka. Awallahu Rabbi, awallah. Jomuni awallah Allah, awallah. Wapuk oleh malaikat mungkar nakir. Gue sing jawab malaikat rokib. Oh, malaikat dia mereka ojo Kang. Lagi kemuni Allah, Allah iyo, iku ilat demak. Nabi sebelum latihan, uwezi lo melok toreko barang, melok pengajian. Lah tapi pas pengajian kok turu, yo rapopo. Nek melek ya matane ngaji, nek ngrungokno ya kupinge ngaji. Lah nek turu, bokonge tok sing ngaji. Ya yes, bokonge kon mlebu swarga, eh bokong tok. Lah nggih, mulane tarekane kuwi enak nek misare wiritane akeh, ya karek kandha
mboten kuat ya ini wiritan ping 100. Lah kuatmu piro? Gangsal. Lah terus sing 95 sapa? Panjenengan ngira apa? Kok kiai ini nanggung wiritan ping 1 miliar tuh apa-apa? Enteng, kiai nanggung wiritan santri ping 1 triliun iso. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah adada ma khalaqallah, la ilaha illallah adada ma khalaqallah. Kaya hitungane gawenane Gusti Allah, Gusti Allah gawe semut wis triliunan. Adada ma khalaqallah wis akeh ra umum. Jadi ya Allah, pemerintah negara ini ngrasakno nikmate. Ono to re? Areka mulane sedoyo nyenengno. Dadang tareka kok protes komplit. Lah niku sakniki sampean bedakno. Mangkano nek ana wong maca Fatihah kok bismillah ilang iki kaku. Terus sakniki banyak jadi masalah, jadi persoalan di Indonesia. Lah niku. Hati ku ape ngrasakno. Akhirnya majelis-majelis sih wong toreko karek pesen tok Pak Polisi pesen nopo mungkin disampek nomor site TNI pesen nopo sampek nomor site wayai terorisme kabeh kiai ngomong teroris wayai corona kabeh ngomong corona ya nyantai aman akhirnya Jumatan libur yo nggih ngono ini kaun toreko betul Jumatan prayo yo nggih sok rasa lebaran ya enggak ratar weh ya enggak sing liyane santri tore kok enggak mboten enggak rasa tawajuhan sik ya enggak niku dewena menila mlano nyaman jelas ke corona kiai eh jelas lah padahal kiai ini ora paham para hadirin ini dunia saat ini ini kudusan ini uang itu teng lambe sak muni-muni ini teng medsos betul ini sing aru-aru maka dosa terbesar manusia ini adalah mulutnya yang kedua dosa terbesar manusia itu jempolnya saat ini karena ini dulu apa-apa saat ini teng jempol mereka dulu uang itu yang aku jempol gitu nih tek. Sebab dosa ini manusia teng lambe kali teng tangan turun corona lambe ini dimaskeri tangannya dicuci leres leres padahal kiai ini ngarang ngono ya terima wae lindunya ini ayam tenang ndak seperti Malaysia ndak seperti India sampai dikepui mboten Indonesia padahal bendino selawatan leren leren khol leren leren lu ini coba begitu ayam laku metu male khol male rame male lo Indonesia mboten ribet dan ini lah ini ku barokah ini ten. Barokah batine wong toreko ingkang mboten lali nyebut asmane Allah ingkang nyumber welas asih kados Ar-Rahman saking Gusti Allah muga-muga awak dhewe nggih tetep istiqomah tetep pinaringan istiqomah sehingga nglestarekaken napa ingkang dipun warisaken kalian para guru, warisaken para mursyid sehingga kabeh ngrasakno barokah toreko sing sabar nggih. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya asal ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد ويا نستعين مستقيما صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا للناعم حمدا للشاكر حمدا يوافي نعمه ويكافي ومزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجل وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانصر علينا رحمتك وذكرنا ونسينا الكرام اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانصر علينا رحمتك وذكرنا ونسينا الكرام وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد
Allah.